pong-pong lur horek. Pong-pong neh. Sampai mbliyut kamerane. Mbliyut. Ampuh lek. Ampuh lek. Jos, jos pokoke iki. Ala sing nyetel wonge. Bah, bah. Dromos ana. Sampe dromos aku iki. Jagung-jagung yo. Jagung-jagung. Sap rong puso iki suarane iki mau. Padha sak mrene kuwi ya. Wah, saite iki. Pira iki mang murang 8? 8 tambah 2. Tambah 2. 10. Ya. Kae sing ungu-ungu apa sing ndek omah kae Mbak? Sing ungu-ungu kuwi. Jajan pani. Jajan pani. Sing nggae karnavalan wingi kuwi. Duk. Karnaval miniatur wingi masa gak dijajal kuwi. Duduk. Wah, mantep lho. Dilip. Dilip S5000. Wah, mantep mixer iki. Sampai orek gemeter. Gemeter, kamerane ra kuat sampai mbliut-mbliut. Pono. Iki lho paling meh mirip. Pono. Sampai gitu, Pak. Untune tok iki ketok malah. Untune ketok e. Wis Krisna. Ya, nek jenengan enak ta jenengan. Mau aku ngirim nek jenengan. Nggih. Happy birthday.